Luiting Pujiastawa Hayu Rahayu Rahayu Dedo Niring Sambi Kolo atas nama pimpinan hangaturaken Sugeng Dalu Sugeng Pinara Sugeng Papanggihan kalan keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya ingkang mijil saking Desa Growong Lor, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani. Bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan Griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala Desa Bakaran Wetan. Prapamirsa budaya kakung saha putri saderengipun kita sagutrah saking keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika kaparenga kita hangaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamritanipun Bapak ingkang menggugati ugi dipun sarujuki Dewan Sutradara Ketoprak Siswa Budaya ing dalu punika badhe beber cariyos Legowo Sikso Sutradara kasta dening Ki Gede Sudarno Austrada katindakan dening Bagus Farel Wasiti Pandapu katindakan dening Ki Bagus Heri Tasmilat. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya kairing karawitan siswa laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sujamsir Pangliing Suwarawati utawi Waranggono katindakaken dening Ibu Wiwit pangaprak katindakaken dening Bapak Yuli Pandhata Pagliran katindakaken dening Bapak Suratman lampu sodekorasi katindakaken dening Soleh Atmojo ganjaring dedapuan ing dalu punika kelir sepisan anggambaraken wonten ing palebahan Gunung Sumbing Wandan katindakaken dening Niken Ayu Santi Pramuli Ersi Among Rogo katindakaken dening Ki Gede Rasto Raharjo Joko Satrio katindakaken dening Dimas Gilang Permati kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Tandes Sang Prabu Purbakusuma katindakaken dening Ki Gede Sudarno Temenggung Goro Pangreko katindakaken dening Bapak Budi Tumbek Pangeran Gorowongso katindakaken dening Bapak Andi Suratmin Dewi Purboretno katindakaken dening Rini Paulus ipun dening Pro Prajurit katindakaken dening Si Gondrong saking pagelaran Sandiwara Ketoprak Siswa Budaya kelir salajengipun anggambaraken wonten ing Kraton Galuh Pakuwon Prabu Setyabawana katindakaken dening Bapak Digdo garwa katindakaken dening Arih Kumalasari Patih Setyaguna katindakaken dening Ki Bagus Heri Tasmilat Pangeran Adiwarno katindakaken dening Pati Bagus Nyai Patih katindakaken dening Niken Ayu Harjati Raden Handoko
katindakaken dening Dimas Endro Mahesa. Farel wasiti ing dalu punika margani dados legowo. Legowo bagus katindakaken dening Bagus Amin Wijanarko. Ratu Kencanawati katindakaken dening Jeti Mayang Sari. Betari Nogorino katindakaken dening Niken Ayu Suniti. Iwon dening para wanita menglipur katindakaken dening artis-artis ayu sang pagelaran sandiwara kenoprak siswa budaya emban katindakaken dening emban pesek Alfonsa. Repat utawi dagelan katindakaken dening Cak Klendeng, Cak Dodok, saha Cak Plentu. Prabami arisa budaya kakung saha putri. Kala wau gancaripun dedapuan ing dalu punika kanthi lampahan legowo siksa. Pungkasanipun atur sang pagelaran sandiwara kenoprak siswa budaya anggaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Jaya Jaya Wijayantinir ing sambikala sekali merdika selaminipun. Rahayu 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 kalis ing sambikala.